Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Makrifat tanpa syariat sesat. Niki ilmuipun bertalkinlah diri. Lah niku nggih. Cara umume keimanan niki mematikan diri. Lah niki sami ilmuipun kalian ingkang angsal dugi Rama Yai Hamid Pasuruan menika. Matinya hidup, hidupnya mati. Lah niku nggih. Lah niku ilmu waliyullah wahdatul wujud Rama Yai Hamid Kota Pasuruan. Lah niki ilmu bertalkinkan diri. Napa bertalkinkan diri niku wau? Nggih niku wau. Mengingat selalu arti bacaan talqin menika nggih menika wau ingkang ditangletaken enten lebete kuburan nggih meniku agamaipun panjenengan napa mayit, kitabipun apa hai mayit, lan niku nabimu sapa hai mayit, lan niku wau. Namun niki mematikan diri niki wau tentang bab keimanan ilmu ma'rifatullah dateng datuwa sang pencipta segalanya menika termasuk nggih kematian menika. Lah niki tasik hidup. Tasik hidup niki mematikan diri. Lah niku maksudipun keimanan ilmu niki mematikan diri niku wau nggih bab duniawi karena tasik hidup. Lah niki nggih nggadahi napa mawon nggih dimanfaataken didamel dhateng keimanan. Nggadahi sepeda motor sae nggih didamel ten masjid-masjid mriku. Umumipun nggadahi yatra. Lah niku ingkang dimaksud ilmu mematikan diri bab dunawi menika nggih mung fisike niki tasih urip nggih ngoten enten tiyang mboten saged nyari ekonomi termasuk tiang ingkang tuwuh pun mlampah-mlampah ten pinggir dalan iku ditimbali dijak ten warung ngedha lan diparingi yatra 50.000 menika. Lah niku saat niku orang yang mematikan diri untuk mengenal sang pencipta niku dilulu dateng Allah diparingi donya ingkang kathah tapi saged nglampiasaken sedekah menika boten peduli tapi ingkang sedekah ingkang manfaat dateng tiyange ingkang diberikan menika. Lho niku enten nggih tiang dugi nyambut damel matun menika melampah wangsul ditimbali ten larene ditumbasaken bakso sedanten. Lah niku ngoten niku sik ditasik diparingi yatra. Lah niku kekarepane tiang ingkang kelampahan keimanan dhateng datuwah menika maringi dhateng ingkang tiang manfaat sedekah ingkang manfaat ngoten. Lho niku diuji dhateng Allah. Enten tiyang ahli senengane tumbas togel, tumbas napa. Lah lare niku nggih mboten sadar, nggih sadar tapi nggih niku wau. Mara-mara tiyang niku nyedhek. Wis ibarate, "Hai Sang Budi, aku gak duwe duit, aku ngene-ngene. Tolong po aku njaluk duwike." Atau berdalilkan pinjam. Nah Sang Budi niku wau mboten secara sadar maringi yatra datang tiang niku wau ternyata dimanfaatkan untuk membeli nomor. Lah niku wau nggih niki sing namine mboten manfaat tapi Allah menguji ten mriku. Kenyataanipun Sang Budi niki wau semerap lek kajenge dimanfaataken. Lah niku angsal pilihan. Gak kon kei kon gak takai ilmu maneh. Kon kei senajan kon loro ati takai ilmu maneh niku didikan Allah Datuwa Ar-Rahman Rahim. Untuk mengenal sang pencipta menika ya niku lucu mawon gian. Napa ingkang disemerapi pun dimanfaataken
tetep diparingi niku ilmune Allah ingkang didik makhluke sing namine manungsa untuk mengenal beliau sendiri. Nah niku nggih. Moga menika niki ingkang tiang kelampan niki selalu terus ngoten mawon dimanfaataken, termasuk derek-dereke sepeda motoran senajan nggih meniku diuber untuk dimintai uang. Nah niku dia dikasih langsung 100 atau 50. Lah niku saat itu orang yang mematikan diri kepada Allah ini dikasih harta yang banyak, dikasih uang yang banyak, sehingga tak perhitungan orang yang berilmu mematikan diri ini untuk memberi uang-uangnya. Kenyataannya itu dia dibohongi dan dimanfaatkan, walaupun saudara sendiri, walaupun teman-temannya itu tahu sesungguhnya. Nah, niku, tapi dilaksanakan saja untuk memang sebenarnya mengenal datuo sesungguhnya sang pencipta semua ini. Lah niku nggih. Ini ilmunya tadi. Kalau umum bertalkinlah diri. Kalau umum lagi mematikan diri bab duniawi. Kalau ilmu waliyuwa wadatul wujud Romo Yai Hamid menika matinya hidup, hidupnya mati. Mokoh panjenengan napa ingkang ilmu kula ucapaken niki panjenengan enten pundi, makom enten pundi, nggih panjenengan jambek ingkang ngerteni. Nah niku nggih ilmu mematikan diri niku wau intinya tidak terpolusi oleh duniawi, mung sekedar kebutuhan hidup sesederhana mungkin. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.